Sun nggih Mas nggih. Seribuan nggih. Iki 1000 Mas. Iya, 1000. Galewonen Mas. Ya, seribuan. Lah sampean ngersaken pinten? Setunggil. Kalih. Tujuh. Sekawan. Gangsal 12 Mas. Yen piniki pripun? Telas. Ngat nggih panjenengan pinten? Iya, seribuan. 12. 1000 kawan welas. 16. Kelas, kelas 16, 18. Pinten? 18 Mas. 18. Ngeten kalih dosa. 18 niki tambah kalih ngeten Mas. Apa monggo? Nggih. Monggo, matur suwun ya Mas ya. Nggih, monggo. Di sing seribuan ya, Mbak. Iki to ya. Iki sewonan lho Mas, niki Oh, iya. 1000. Niki 1000. Iki enek tape niki ya 1000. Pun. Nggih. Wis niki gangsal ewu ya. Nggih.